Masih bareng Karisma Muda di sini. Wong Kertanegara. Ya, Pak. Kertanegara blok 6. Kertanegara Blok 6. blok 6. Haris Jona Production. Hingga depan mata sempurna langkah jalan wong sing paling sayang sayangi ning wong liya. Karisma Muda buat semuanya, gabung bersama Zona Production. Kanggo majikan ning depan mata setia langkah salah wong sing paling sayang sayangi ning wong liya. Emanan sayangi kanggo wadon sejen sing lagi teralami cintamu gelakin hati wong sing tersayangi ora sepian ning janji selang hidup kenangan wis kabur duwe batur sekasu gawe ati sun hancur ning depan setia ning puri selingkuh cinta. Ika ya liwar banget. Oke, spesial buat semua wong Kertanegara. Masih bersama Karisma Muda di sini. Buat yang punya Zona Production. Hingga depan mata sempurna langkah jalan wong sing paling sayang sayangi ning wong liya. Ibu Hajat Ajak atuk sipo kanggo majikan hingga depan mata setia langkah salah wong sing paling sayang sayangi ning wong liya. Emanan sayangi kanggo wadon sejen. Sekali lagi sing lagi teralami cintamu gelakin hati wong sing tersayangi ora sepian ning janji selang hidup kenangan wis kabur duwe batur sekasu gawe ati sun hancur ning depan setia ning puri selingkuh cinta. Karisma Muda masih spesial buat Bapak Hajat keluarga.